ngendikaning Kaki Wenang kudu mbok paringake pusaka ingkang bakal kinarya sarana bisa aku nyirnake Bathara Kala lan Bathari Durga. Kebat kita tampa ninggir lan baliya marang Martyapada rampungna lelakon kita. Ya, ngestake dawuh Kaki Wenang. Barang aku tekan tengah ngalas, aku nyawang ana ing tengahing ngalas ana wujuding reca. Mongko barang tak sawang ora pangling iki wujuding Bapa Janaka. Wae lah dalah. Lah kok malas kaya ngombro-ombro pakartine jagoning wong Astina. Wong tuaku ora kleru ora luput bae nganti wujud reca kaya ngene iki Bapa Janaka wungu tak grayang nganggo dayaning gada inten waluya nirmala temajati jan tumamulya Bapa. Wis anggeni Bapa Janaka piye? Aku ngaturke panuwun dene anakku lanang sing wis bisa maluyakake wong tuamu. Bapa Janaka aja melu-melu iki perkaraku. Nanging Kanjeng Koko Prabu Puntadewa dawuh karo bapakmu supaya ngelekake marang Wisanggeni. Bapa Janaka, aku wis wani wang padha wenang. Lan wang padha wenang wis ngendikake ento pancen iki durung titi mangsane. Ya mung aku sing duwe gawean nyirnake jagoning para Kurawa. Bapak tak aturi kondur iki perkaraku. Iya, ning aja mbok bacutke. Ora, Bapak. Siwa Mandura mak cilik Setyaki. Siwa Mayangkara. Lan kabeh kadang-kadang kowe padha dadi reca wis bali kaya wingi-wingi. Ya mung kari piyai telu iki sing durung tak waluyakake. Wungu wae. Aku anakmu Wisanggeni sing wis nambani karo Siwa Mandura. Wa Baladewa tak aturi wungu. Oh, Dewa Narapati, Dewa Naris Wisanggeni. Iya, wa. Ayo, kepyake njaluk negara. Sik aja kesusu. Mengko mundhak kleru. Lho, lah kleru piye? Aku wis wani wang pikulun padha wenang. Pancen iki dudu pakaryanku lan dudu kewajibanku lan dudu titi mangsane. Lho, lah terus? Aku wis bakal nampa kewajiban dhewe besok. Yen wis teko wakyaning mangsa kala Siwa Mandura bakal priksa. Lah terus? Kondur menyang papane dhewe-dhewe kewajibanku tak rampunge. Oh ya, manut Wisanggeni Cabagus ana. Wong jireh getih wedi mati. Durung babak kulitmu, durung putung balmu kowe wis mundur saka ing pabaratan. Ora jeneng Wisanggeni wedi karo wong-wong jagoning Astina. Ayo. Iki wis titimaksane mangsa kala ditandingke. Jagung Astina karo jago Pandhawa. Kowe bocah wingi sore wani karo wong gerang. Ora minggat tak damu dadi kwondo. Kena dayaning gada inten ora lebur sumyur tanpa dadi aja duntang Wisanggeni keparat. Kakang Manika putra Yayi Manikmaya kados pundi? Sampun ngantos kawanguran Wisanggeni. Mumpung tasih wujud badan alus monggo mlajar kemawon. Monggo Yayi kula dherekaken. Wela dalah iki dewa-dewa do ngapa iki? Wah, layak-layak. Mula digdayane kliwat ukur. Ora pangling sing ning Iwang Pikulun Manikmaya Iwang Pikulun Manika putra. Lan Iwang Pikulun Nyama Dipati sing ninggal sandangan kadewatan wujud jalma semantah. Ya. Yen ta pancen mengkono aku trima karo lalakon iki. Ya mangsa kala besok yen wis meka titiwayaning mangsa kala nggonku duwe kewajiban bakal tak lakoni kanthi tuntas. Tak bali nang Amarta aku. Kakang Manika putra Yayi Manikmaya kados pundi? Mboten kinten babar pisan bilih wonten tiyang ingkang nyidra utawi nyolong dhateng busana ing kasingetaken wonten ing Gendhoga. Waduh, lajeng kados pundi? Sinten ingkang mendhet kula piyambak mboten mangertos. Dipun tiltik kayangan Suralaya mbok menawi wonten ingkang mantun ngagem busana tumuli sesinglon madeg Sang Hyang Guru wonten ing Suralaya Yayi. Narayana smubang wangaruna wong wilahe ngawisna itu penama Sidhem. Kakang Resi Kaneka Putra. Berkencang warudayang Pak Pong Buk Bolong kali Codhe sapa sing gawe? Punapi ati Guru? Yama Dipati wonten dawuh pukulun. Ora ngira babar pisan yen to kayangan begitu indah. Inggih. Malah ulun wis prapteng Karang Kawidodaren. Lho, menapa Adi kula sampun prapta Karang Kawidodaren? Sampun Kakang, kula sampun mandi bersama.
kalian para widodari Kakang. Ati kula sampun gumujeng. Mangke ketawis nggih Kakang. Menawi ngaten lilanana kula nderek kalian panjenengan mapan wonten ing Karang Widodaren. Mboten. Kakang Rada mboten entuk palilah saking panjenengan ulun manjing wonten ing Karang Widodaren. Kakang menawi badhe siram menika sampun kula cawisaken peceren. Lah ra tenan. Supados siram wonten ing papan mriku Kakang. Wah, trondolo iki. Beneran rada kan kados ning peceren. Ya Madipati wonten dawuh. Piye? Pelem pertangga jiwa jambu kluthuk. Diponirmala apa wis samapta ing gati ulun badhe dahar. Inggih sampun. Lho, Kakang Rada, punapa iki? Kok wonten atonana titah ingkang minggah wonten ing kayangan kanthi badan sukma nglembara. Menapa wonten Kakang saking mriki sampun ketingal sami menek andorante. Sinten menika Kakang? Dipun tenggo mriki mawon ati pramesti. Yata saking Gudha Sang Kurakala Kakang Kanika Putra wonten dawuh Yayi Manikmaya mboten lidhok ujaring wong daplok cetha wonten tiyang ingkang wantun ngagem busana kadewatan. Kita sapa? Hus, aja ngawuh gawar ngawur. Ulun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Bathara Guru. Kita sopi? Sapa? Kok wani munggah ana ing Kaiwangan Suralaya ngaku aku Sang Hyang Bathara Guru, undang-undangane Manikmaya Kanika Putra. Aja ngawuh gawar ngawur. Kepengin mati mrupet mapan ana ing kawah Candradimuka. Kita sapa wani nganggo busana ulun? Ngawur. Iki busana le golek nang mall. Walah cilaka iki. Iki Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Madipati. Wonten dawuh. Titah telu lebokke kawah Candradimuka. Melajar Kakang Rada Madya. Mboten kanika nyono-nyono menika kok ngane-anehi temen. Menika rak Hyang Pikulun Manikmaya to, Kresna ulun ingkang prapta. Lho, Hyang Pikulun Narada? Iya ya Kresna ulun ingkang prapta. Kok sami mboten ngagem busana kadewatan? Kresna ulun njaluk tulung kelawan kita. Lho, wonten napa Pikulun? Kayiwangan geger sababipun nalika semana ulun ganti wujud titah sewantah kayekti mung kepengin niat mambengi kareping wisanggeni nggone bakal njabel negara Ngastina. Lamun mboya ulun ingkang dadi palang sayekti negara Ngastina bakal bisa bali marang panguwasaning Pandhawa. Kang mangkono dewa bakal kewirangan merga jangka Bratayuda ora kelakon Kresna. Oh inggih, lajeng nalika semana ulun nyingetake busana ning tengahing alas. Lah kok bareng ulun wis mudhar wujude kaya mengkene, bali menyang alas mau busana wis ora ana. Ulun munggah ning kayiwangan ana titah ing ngagem busana kadewatan. Malah ora gawe tentrem nanging gawe kisruh marata coba. Bali martyu kundha manik mbleder kulit kacang. Wadah aku walan sak piturute. Ting slebar ora karuan. Lho sapa to ya iki sing dadi dewa iki sapa? Ngono maksud ya. Iki to sing dadi ya Madipati. Bong welahe. Titah ulun Kresna. Inggih, Pukulun kula ingkang wayahipun Kresna. Iya. Bekti kula kunjuk Pukulun. Ndak tampa. Werkudara. Sopo iki? Kaya dimatke nganggo netra batin weruh to kowe. Wah, setan. Netra. Lah iya. Wah, ya Madipati. Apa Werkudara? Aku ngaturake sembah lan jotos. Wih. Sembah tok wae aja nganti nganggo jotos. Sapa sing wedi jotos ya Madipati? Kapok ora kowe, Ayo ganti ora? Lho ganti piye? Lho, apa dianggap aku ora weruh? Kowe ora Petruk to? Oh. Medhep tasma dapure malah terus nembang ora. Ayo gawe wis. Wah, cilaka. Kancamu nang ndi? Teng mriko. Mengki rak tekan mriki. Rumangsa kok doae ngae iki sing ngakon sapa? Bapak, ora ana sing ngakon sapa-sapa kok. Ayo. Petra Zaidan.
Ulun bakal kondur makayangan. Aduh. Wis rampung. Sapa Petruk tekle. Arep mabur mulai tubruk sisan mulai. Lah dalah. Lho, Kresnae. Lah kok dadi yo wangun-wangun Iwang Mikulun Maroda. Iya. Lah putulun nger Werkudara. Sopo? Areh. Wah, rene cuwek matamu. Petruk piye Petruk? Ngerti kabeh. Wis ana Ndara Petruk. Iki preso ayo salin. Wah. Trondolo iki. Ndara-ndara aku jan limpate engkau. Kae kok ra sida landing bareng Purwana Sinuwun Kresna kok terus mabur meneh. Iwang Milun Ndara Guru. Oh iya. Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng sekar mayang. Gong medun gong gundulmu atos. Ulun Sang Hyang Jagat Girinata. Iki wis konangan kabeh le, kae gek bubar gek wis mulih nang yoja. Mulai. Ya. Iya kok memper kuwi. Medun kok anjlok nganti mentul-mentul kaya ngono. Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng. Cinunggi datan awrat. Kresna, inggih kula Pukulun lungguh ngisor. Inggih ngestaken dawuh. Werkudara ndodok. Wah, sorry rasa ndodok ning aku ya. Sorry. Kresna, sumurupa gandeng ketrima kang dadi urip kita. Ulun turut medhen ing kayangan yekti arep matedhake wahyu minulyang pribadi. Inggih Pukulun, wahyu minulyang pribadi. Panjenengan jeneng kita ingkang kudu wajib nampa wahyu minulyang pribadi. Minulyang pribadi kuwi apa to sebabe dipun dijenengi wahyu minulyang pribadi? Mugi andadosna wilujeng islaminipun. Inilah Kresna sejati. Nusa dan bangsa harap menjadi satu. Usaha yang keras akan mendapatkan hasil yang lumayan. Lanjutkan, jangan sampai cukup sekian. Ya, itulah wahyu minulyang. Tak keprok watu. Werkudara. Piye? Kowe bakal ulun paringi wahyu. Wahyu apa? Wahyu Kresnawati. Anake Bubayem Werkudara. Sapa ingkang entuk wahyu Kresnawati menang dengkol cengele Werkudara. Wah, Bagong. Ora sali tak jangkal aida kowe. Enggak. Kresna ngadeg inggih ngestaken dawuh. Kresna ki ngeceh. Monggo Pukulun busananipun. Ya ulun tampa. Matur sembah. Niki sapine lanang apa wedok? Aja sembrono iki sapi andini. Wah, jual daging andini sakti. Kresna lungguh dhuwur. Inggih Pukulun. Ngeceh. Wis salin kok inggih ora mau. Wis dibalekke sandangane. Sampun, Wang Pukulun monggo ratu ndak mriki Wang Pukulun.